Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Lah wek-wek lambemu lho. Kok karo geni kok kendele ra jama-jama ini ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ha wis ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD pinter. Ngapa ya, Trek? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke, nganggone nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adhe kualat. Ya. Bekti kula Bu Kulun. Iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanana. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Tru. Nen pemirsa. Ana kowe lunga ana, kok cedhak sing dikethok ilate ki. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Ah kowe iki cerewet kok nang ngene. Meneng sih to? Bekti kula Bu Kulun. Iya. Wah, iya. Om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Sawetawis lenggah wonten ing kayiwangan bali martya Kunda Manik. Sarawandika Kakang ingkang rayipun Manik Maya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun Kakang Resi Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Werkencang warudaya Pak Pong Buk Bolong kali codhe sapa sing gawe? Lha nggih, Dik. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang raka ing Sidik Pangudal asung pambagenipun Madeka Adi Pramesti Bathara Guru dhateng raka pun Bathara Antarada. Saha sowan kula tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Namung kepareng ingkang raka ing Sidik Pangudal kepareng ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa Madeka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya Kakang. Mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Kakang Resi Narada. Ah nggih sampun boten kirang prayogi pisawanipun nakanta ing Sidik Pangudal. Wonten ing Datlaya Kayiwangan Suralaya menika Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra? Sawetara nggone sowan ning ngarsaning panjenengan ulun prayogakna nggone ngadhep Atmaja ulun Bathara Indra. Nuwun ngestaken dawuh Pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Bathara Surapati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk Sandhapada Paduka Hyang Adi Pukulun. Sesembahan kula Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Indra ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana Bathara Indra kula pundhingga jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Apa dene sira Yama Dipati prayogakna nggone ngadhep kawula non nggih Pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Yama Dipati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka Hyang Adi Pukulun. Iya.
Yama Dipati Ulun Tompakarya Bombong Tiasulun. Ora liwat pangestu Ulun tumrapa marang jeneng para kulub Yama Dipati kula bendhingga jimat paribih dayanana ing kasantosan. Penyarian prayogakna nggone ngadhep ngarsa Ulun penyarian. Kawula nuwun Pukulun. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun penyarian. Namung keparenga kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka Hyang Adi Pukulun. Ulun Tompakarya Bombong Tiasulun penyarian. Ora liwat prayogakna nggon kita ngadhep kawula nuwun ngestaken dawuh. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Sawetawis lenggah madyaning bali Martya Kundha Manik. Mesti kemawon kagiat sutaning penggalih paduka Kakang Resi Narada. Krana dinten sakmangke ing ngrayipun Manikmaya ngawontenaken pepanggihan madyaning bali Martya Kundha Manik. Monggo menika sanes dinten pepanggihaning para Jawata ingkang pendhak-pendhak tansah dipun wontenaken wonten ing bali Martya Kundha Manik Kakang Resi Narada. Mestinipun mekaten Di. Gorawalan raos sing manahipun ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal. Sasampunipun kula nampi dawuh timbalanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Bilih rikalagan samangke kula katimbalan sowan wonten ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ados menapa kagiat raos sing manahipun ingkang Raka sasampunipun kula prapta wonten ing bali Martya Kundha Manik teka kathah sangganing para Jawata, para widodara-widodari ing sami ngempal wonten ing madyaning bali Martya Kundha Manik menika. Kajena bilih paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata, malah samangke gandeng ingkang Raka sampun kepareng sowan. Tumunten kula cumadhong dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa Di? Dene ndika ngawontenaken pepanggihaning para Jawata menapa wonten bab ingkang magepokan kaliyan jagat raya teka paduka ngawontenaken kawontenan wonten ing bali Martya Kundha Manik menika Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada, menapi? Sasampunipun ndika Kakang paring dawuh ingkang mekaten ingkang rayi pun Manikmaya nedya mbabaraken menapa ta wigatosipun. Dene ingkang rayi ngawontenaken pepanggihaning para Jawata Kakang Resi Narada. Menika langkung prayogi. Mugi andadosna ing kawuningan. Ingkang sawetawis dinten para Jawata ketingal jenak miwah ayem tuwin tentrem angenipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak. Nanging boten kados sakedagan dinten mangke sampun wonten 3 dinten etang kelengganing nggo dinten sakmangke menika kayiwangan kadidene ketaman goro-goro. Kakang Narada menawi Kakang Resi Kanika Putra menika mangertos menggah menapa ta sababipun dene kayiwangan ketaman goro-goro ingkang kados mekaten. Goro-goro kayiwangan menika kala wau tuwuh saking menapa lan sinten ingkang ndadosaken gara-garaning kayiwangan. Keparenga Kakang Resi Narada paring pangandikan dhateng ing rayipun Manikmaya. Kakang Narada, dalah. Nuwun sewu lho, Di. Mboten ateges kula menika badhe andha dhateng kepareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten tuwin. Kula mboten badhe selak dhateng dawuh pangandika paduka menika babar pisan mboten. Dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi ingkang Raka wantun anyelaki dhateng sabda pangandika paduka Kakang Resi mekaten. Inggih. Namung kemawon tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang Raka ing Sidik Pangudal-udal. Nuwun sewu, paduka menika dewaning para dewa. Paduka menika nalindraning para Jawata. Sampun malika mobah musik ing para titah. Nadyan lumampahing maruta kutu-kutu Walangatoga kemawon jinaring wonten ing panguwas paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kayiwangan kemawon paduka teka dadakan dangu dhateng Raka ing Sidik Pangudal-udal. Lha nuwun sewu menika mujudaken pandangon menapa panodhi tumrapipun ing Raka ing Sidik Pangudal-udal Di. Kakang Narada, punapi? Sinten tiyangipun ingkang boten ngertos nadyan titah sak jagat menika sami prisa. Kula menika nalindraning para Jawata. Kula ingkang mangreh gesangipun para kawula sak jagat. Namung kemawon sedaya kisah sami priksa bilih ingkang dados kamituaning kayiwangan menika Kakang Narada.
Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos kami tuaning Kayiwangan sesepuh ing Kayiwangan Suralaya inggih menika Kakang Narada. Nadyan estunipun kula sampun mangertos nanging menapa mboten langkung prayogi. Menawi pamanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula cocokaken dhateng penggalih paduka Kakang Narada. Dalah, mekaten to? Inggih, kasinggihan mekaten Kakang Resi Narada. Inggih. Namung kemawon mugi andhatosna ing kaweningan. Mbok menawi wonten gesehipun pamanggih, samangke sampun kinten kula menika badhe wantun nglangkungi dhateng pangaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru nanging sedaya menika krana kuthunging nalar cingkranging samubarang. Ingkang sinandhang dhateng Raka Sidik Pangudal-udal. Kakang Narada mekaten, kepareng radi mingset anggen kula ngabiyantara. Kula semanggaken purbawasuna paduka Kakang Resi Narada. Inggih, ngestaken dawuh di Adi Pramesti Bathara Guru. Adi Pramesti wonten timbalan ing adhawuh Kakang. Miturut sak pangertosanipun ing Raka lho. Menika namung pangertosanipun ing Raka Sidik Pangudal-udal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayiwangan menika kapirang dhateng pinten-pinten perkawis tunggal. Wontenipun lemah sangar kayu waeng. Menika ugi andadosaken gara-gara mongko adat lupi ingkang sampun kelampah. Menawi wonten lemah sangar kayu waeng, tumuli paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang murba masesa dhateng kawontenanipun jagat. Siti ingkang sangar menika kala wau tumunten kapendhet kapamanaken wonten ing kepat kepanasan wondene kayu ingkang menika kala wau wreksa kala wau dipendhet wonten ing Kayiwangan kinarya umpak ing bale Martyakunda. Menika di kasinggihan Kakang Narada naking saking panginten kula mboten wonten lemah sangar kayu ingkang ndadosaken gara-gara wonten ing Kayiwangan. Inggih ing angka kalih. Inggih menika menawi wonten setunggiling pandhita ingkang malih tingal. Tegesipun kados pundi? Singlar saking adhek-adheking kabrahmanan, singlar saking adhek-adheking kapanditan. Tegesipun nerak pacak nerajang perbatang tumindak angkara budi candala. Menika ugi andadosaken gara-garaning Kayiwangan. Namung semantra jagat menika mboten wonten pandhita ingkang nedheng malih tingal menika babar pisan mboten. Ing angka 3 inggih menika setunggiling satriya ingkang nilar dhateng kasatriyanipun madheg brahmana. Menika ugi andadosaken gara-garaning Kayiwangan. Lumpia ingkang sampun kelampah. Inggih menika lampahipun wayah paduka ing Madukara pun Arjuna. Anggenipun dados pandhita wonten ing pertapan Ngendra Kela pepara Begawan Cipta ning duk nalika semanten ugi andadosaken gara-garaning Kayiwangan. Ingkang salajengipun menawi wonten satunggiling titah ingkang nerak pacak nerajang perbatang minggah dhateng Kayiwangan. Kepengin ngungkuli dhateng pangwaosipun para Jawata menika ugi andadosaken gara-garaning Kayiwangan. Contonipun sinten Kakang? Tasih wonten sambung rapetipun kaliyan pun Cipta inggih menika Nalindra Ngima Imantaka Prabu Niwata kawaca. Anggenipun kepengin dados nalindranipun para dewa. Menika saestu adamel gara-garaning Kayiwangan. Malah ndadosaken bingunging sangya para Jawata wekasan meh kemawon Suralaya bedah duk nalika semanten. Menawi boten saking pambiyantunipun wayah paduka pun pamadya, sakmangke Kayiwangan sampun boten saged kinukup saking pengamihipun Prabu Niwata kawaca. Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten. Lah, perangan ingkang sampun aturaken menika kala wau saking paninganipun ingkang Raka Sidik Pangudal-udal menika mboten wonten di dados engga sapriki kemak menika paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ngraosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayiwangan hawa sumuk ing kados mekaten menika kala wau. Kula nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ingkang Raka dereng saged anjajaki dhateng menapa ingkang lampah wonten ing Janaloka. Wong Mastuna Sidam skaring bawon langgeng. Kakang Narada menawi telu mekaten menawa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ngersanipun Kakang Resi. Bab ingkang menapa? Menawi mekaten nuwun pangapunten. Cetha menawi Kakang Resi kilang lante panggraitanipun tuwin kiranging panaliti. Lho, sababipun krana jagat sakmangke nembe wonten kawontenanipun titah, moganipun titah. Ingkang sakmangke badhe wonten magepokanipun kaliyan Kayiwangan. Moganipun titah ingkang wonten magepokanipun kaliyan Kakang Suralaya menika tegesipun wonten pamuthaipun titah Pujangkara. Ingkang sakmangke badhe minggah wonten ing Kayiwangan badhe nyuwun satunggiling uba rampe ning Kayiwangan.
Namung kemawon Kakang ingkang ndadosaken kagiat sotaning manah kula. Teka titah menika kala wau dereng saged kula jajaki. Titah menika kala wau sinten? Krana saking paningalipun ingkang rayipun Manikmaya, titah ingkang badhe minggah wonten ing kayiwangan menika sareng kula tamataken. Saha kula waspaosaken kanthi netra permana jati teka tasih katutupin rongning salomba. Katingal dereng cetha pasuryanipun titah menika kala wau namung semantena mrawi boten lepat saking pangintenipun ingkang rayipun Manikmaya. Titah ingkang badhe minggah wonten ing kayiwangan menika sakmangke sampun dumunung wonten ing repat kepanasan Kakang Resi Narada dem madaning Bali Martyakunda manik. Nalika semanten sangganing para Jawata, para Hapsara, Hapsari samya midhangaken pangandhanipun Sang Hyang Jatimurti. Ingkang paring dawuh bilih wonten titah ingkang sampun prapteng repat kepanasan ing cipta arsa minggah wonten ing Bali Martyakunda. Dadya dintrem madyaning pasewakan kadewataning Suralaya. Datan mobah, datan musik, nadyan gegodhongan tanang ngobah, samirana datan mampah. Sang Hyang Manikmaya meger-meger nganti kaya pratima kencana, pratima tegese golek kencana Mas. Nglenggahi kanyupi nangka wardu kanyuk jarwa ganten wardu jarwa keca kinang durung abang idodro manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba, ombyaking sang ya para jawuting samyang gantung sebo. Samya alok yen ana titah saking jagat ingkang minggah wonten ing kayiwangan nenggih atmajanipun Kilura Semar Badranaya. Kilura Petruk Kanthong Bolong Sumawana Kilura Bagong ingkang sawantun miyak sangganing para Jawata, para Hapsara, Hapsari. Dadya geger ingkang samya muni umambring para umbyaing para Jawata, kanca pihak-pihak ana daya ana titah munggah kayangan wenehi dalan Jawa wenehi dalan. Kakang Narada, punapi? Ndara dasih rantamaning manahipun ing rayipun Manikmaya, jumbuh kanan menapa ing sampun aturaken. Wah, cocok. Panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing kayiwangan. Ning niki napa mboten klentu? Ingkang minggah menika mboten pangling menika rak Panakawan. Titah nuwun sewu ingkang asor derajatipun namung Panakawan, derajatipun namung titah sewantah. Namung kawula. Lah kok derajat minggah wonten ing kayiwangan monggo tanpa tangliwon ingkang saderengipun. Kakang Narada, punapi? Nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Menika langkung prayogi. Kakang Narada katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian Panakawan ingkang sowan. Nggih, adik kula semanggaken. Panakawan Petruk padha kanthi raharja sak praptanira Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene demawahing tawang-tawang. Lenepatno ing tulamanu sipulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Ya Panakawan ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Truk. Sing nungkoke kowe berskap sapa? Bapak. Ikete? Bapak. Aku tak bali nang omah ya, Truk. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kowe disandangi apik kaya ngono kok mbedak-bedake Semar. Aku blas ra tukoke apa-apa mung disangoni trene abang. Iki cetha nek Semar ketok nek arep ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau wingi dek dina Minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngapa? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis ukur beskap, ikete ya wis ukur. Lah kowe kok ora teko? Semar-semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit. Aku celuk lambi mung nganggo kathok trene ngabang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup, kudu nganggo korden. Anggemu ndasku sak genthong ya. Kok dadak nganggo korden? Wong ukuran iket kok 86 ki sirah apa? Uteke gedhe.
Ponokawan Bagong, wonten dawuh, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene muridé sapa? Iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak asaku omong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa ki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik. Manikmaya. Mas Maya. Manikmaya komplit. Bagong aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki. Dengkel kita ya. Kayane kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wah, sesepuh. Iya, aja sembrana Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko ning nganti kowe tumindak sing ora prayoga ning kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngono abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Ponokawan Bagong Padharjo sak praptaunira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manikmaya. Maya. Ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane, Tru? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Ah, kowe iki kita. Oh, berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari. Wis tau ning Banyumas urung? Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dewa iki padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pangestu ulun tampanana Bagong. Inyong tampa. Ah ngandel ora. Goblok to ora. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa menungsa lumrah. Pangestunipun Pukulun Bathara Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Tru? Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, Pukulun. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi Gong ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petra kantong bolong padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petra ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ing kasantosan. Dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog dengkulmu kowe. Pangestunipun Pukulun Bathara Narada wilujeng bekti kula konjo Pukulun. Ayo ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ya, Tru. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wah. So nek genduren ngundang iki wae, Tru. Dengkul kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kok ya. Ngene kok kaum. Petruk kantung bolong Padharjo sak prapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Padharjo sak prapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula konjo Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Engkantun piyambak sampeyan. Lho. Dana Alekasina pun mati. Lho. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dana Kasina kudu ning Bathara Indra. Cip dengkulmu. Kondur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewa bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa.
Angel ketemu Rudewa iki prosedure angel. Ha iya. Petruk padha kanthi harja sapraptamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ki nek kleru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Ndara Yama Dipati pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Bagong padha harja sapraptamu. Wilujeng lereng Sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk padha raja sapraptamu. Panjenenganipun pukulun penyarian wilujeng. Bagong padha raja sapraptamu. Ndara Nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane weh padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge? Penyarian. Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula kunjuk ndara anu pukulun penyarian. Iya, Bagong, tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi? Persis ta? Persis ta? Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulun penyarian kula tampi andadosaken jimat paripe. Petruk dalem. Eneng apa Petruk sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha nika ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku ora gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Men sing tangga teparuda momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak, lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ora dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garep penggaling para kawula. Mengkono Petruk. Nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karangkadempel Happy. Santai wae, Truk, le mikir, Truk, ora usah ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha, pokoke Taman Wisata Karangkadempel. Oh niku werna-werna. Enten wong dodol. Teng mriku enten dodol dawet, angkringan, terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat. Enten kaya ban motor gedhe banget, dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate nyuwun priksa kalawan Kakang Narada, kuwi sebutane apa? Ah mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ah niku wonten niku werna-werna. Papan dienggo renang, papan dienggo nglangi. Sak piturute pokoke dienggo maem bebarengan kalih para kawula. Niki pun dadi wis dadi Petruk. Pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dienggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbuh karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nuding kok neng rai ra sopan. Lah aku mung nguduhke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge Taman Wisata Bapak niku akeh tuyule.
yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono. Kowe wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5.000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5.000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggepmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Anggere ana kira-kira wong ngelak tak kei dit tuku es teh. Tak kon nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya terus ora. Lah terus wigatine sowan ning Kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketingal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi. Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak ile mayang rate apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang lho karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Sian edan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijake emoh ya. Ngawur ya Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sumun Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kalih Bagong menika dipun dawuh dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikandhani bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Hyang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ki apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalik kok. Ora pas kok ya. DP kok pede. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Kuwi arep ngecara ngendi kuwi ora bakal diparingi ngambil nek 7 taun sakwise pentas ora. Ngoten mawon, Bu Kulun. Kalih welinge bapak nek Hyang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih nyuni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika Ladrang Subasiti.
Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada, menawi kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika kadang paduka werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mestipun Adi Prabu Bandagara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru ing atasipun paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasih dipun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres ngendikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindaking gamelan Lokananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadawan supados ngetutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Prabu Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah bebayani. Leres Bu kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan tenan. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong, nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget lho, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara, wingi lara ngapusi tak tileki tak nehi dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nanging ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cobi. Sinten iki badhe wantun kalian Semar? Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke rumiyin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba rampe ning Kayiwangan, tontonan ing Kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing Kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ora taya kowe. Petruk niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Niki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Narada, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Narada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaaken. Mrika sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, Narada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaaken adhipun renggalang kridanipun Petruk kaliyan pun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngampil gamelan Lokananta di Kakang Narada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti kemau mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujute uba rampe ning kasuwargan, uba rampe ning Kayiwangan. Ora saben titah
bisa nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Nyuwun mapunten, Mbul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mapunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kulawarganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tegese bapakmu kuwi wis dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah swantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken ana mboten? Ana kawan Petruk, ulun ora mlayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye? Sukses ora? Di PD saiki apa engko? DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, non. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata mapan ana ning Karang Kadempel, Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk digawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula. Ora wedi, Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujan ora kaul. Noyah-nayah Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki. Kula ora wedi pikulan. Alah, perkencang warudaya. Lho. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandhake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulun. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basana nek mengargahi mangkele Bagong, ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candra Dimuka, Gong. Ya Candra Dimuka napa? Neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan dienggo nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi. Aku kulina cedhak geni gedhe. Aku kulina ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan wutuh. Sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wutuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokadrim. Kamu Lokadrim kok tok pamer-pamerke kowe lah. Piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. Piye ra gleleng. Ning kempul tuthuk iso mubeng gayor. Kuwi ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamapan entuk mboten? Nek mboten entuk, kula ora wedi lho.
Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringke napa mboten pikulun? Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos mengaten menika mbok sampun ngantos panjenengan menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger ming diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balana pisan, Kas. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getik. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kuwi kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang mboten Pukulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningan. Nek Pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep Tru tutupi. Lah wae tutupi. Endra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Tru. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh ulun. Sapa iki? Ulun Bathara Indra. Welo edian. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya hafal. Aku dene hafal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora hafal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya wis ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenenganing Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karang Kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalian panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke, dikur aku wedi kok karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi. Aku sing nandangi Bathara Guru. Ya, manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep nang kene. Wah, cah pinter ya, cah cerdas e. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene Pukul. Sampeyan iki dewa wis malak. Lho, Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampeyan mungsuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Nun, sapa niki? Yama Dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan terus saniki sampeyan ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan.
Mulya wae. Kampleng sisan. Lah edan iki. Ngapa iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Adi Pramuji Bathara Guru supaya maringake ngampil. Ya kuwi gamelan kono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Ya widodari iki werna-werna. Ha mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Engko ngopo kaya ana widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mbadan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mbadan. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah merga wani karo dewane, merga dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngono. Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha kali kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki saiki ora. Wong arek ting Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go partikel, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkalan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngampil gamelan.
ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamlane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar kowe. Ayo. Macem-macem. Aku dong tutuk le koja. Inggih. Ah, ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modar. Ompong kabeh kowe. Oh. Ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Lah sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwatagok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manikmaya, catur bojo. Nilakanca. Kurang ajar to karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Rumangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong iki rawani gawe kisruh kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal, kowe ra meneke gamelan Lokananta, aku ngising sanggon-gon. Ancamane kok jijiki lho. Tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho kula ngajaripun kaliyan Bagong menika. Wong dugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ingkang mapan wonten ing Janaloka. Lah ya kuwi. Lah di guru menika ya dipun suwun pados maringaken gamelan Lokananta iki ora kersa iki lho malah. Tumrap kula ingkang nyumet dhateng kamontraning kayawangan ndadosaken geger menika paduka Adipramesti Bathara Guru piyambak. Kakang Rada, menawi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu nggarap. Ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah. Kula ingkang nanggel. Nggih, ngaten kula semanggaken. Ya Madipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar kelawan apa ing katindakake dening Kakang Ismaya. Bagong kelawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahna lan panjenengan ulun dhewe ingkang bakal nyemplungake ning kawah Candra Dimuka. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Rada, prapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan Pukulun. Budalna ingkang padha seba ingsun kundur ngedaton. Kula nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian Petruk kantong bolong. Pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Kowe titah ingkang nyula wetha wani nantang karo Bathara Dewa. Wani gawe geger kayangan Suralaya. Apa wis serep nyawamu? Nyuwun pangapunten. Tinimbangane kula wangsul didukani kalih Bapak. Bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Ewa dene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing rumang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke, Atagong. Dumadine Bapak, dumadine Siwa Teja Mantri, dumadosipun Pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput napa sing kula aturake sipun Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lokananta. Nyuwun pangapunten. Arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke, putung dibandemke teng kayangan. Ning Bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapana tak bondo tak krincung sikil leboke ning kawah Candra Dimuka. Carane sapi mang jagariyen Pukulun. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho. Gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan.
Kakang Bathara Indra, Yayi Bathara Brahma. Ora usah dadak nganggo petungan. Yen dipetung anake Semar kuwi ya tanpa beda para Jawata. Mula raneh yen to kekuatane ngedap-edapi. Mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung nggone ngendharat kelawan Panakawan Bagong lan Petruk. Tibanana pusaka kadewatan Slendra Bawana. Yayi, yen pancen kaya ngono kang dadi ngendik aturing sadi kelawan pun Kakang Petruk lan Bagong bakal tak tegani. Tak tibani pusaka ora lumpuh. Petruk lawan Bagong meguru karo anake Semar. Mangsa baranga Kakang Bathara Indra. Mati kok. Hah? Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok. Kekuatanku ilang kabeh ya, Kong. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jenthik wae ra iso. Aku ya ae. Semuk dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ra? Ora nggowo. Men iso obah. Obah wae aku wis seneng lho jane. Ayo Sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Lah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Aku arep madhep rono angel. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mung karimata tok sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cemplungke kawah Candra di muka. Ora sawedi karo mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ha iya. Ayo. Ayo saiki glawata. Kula mboten saged nek pancen sampean kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke kae ana kekuatan Bathara Indra sak asik kaya. Wih lah suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyilireke. Lho. Dewaning geni kok cilirek. Mesti kowe kejaba kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kowe, Truk? Bet ketoke Yama Dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo Sambato kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu Yama Dipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso glawat tak bondo tak mlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak ning ora iso obah.
Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? Ha wis sakdi pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu, Tru. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to, ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip, Petro. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek mun nangis ki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma Yai Bathara Yamadipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo ngestake dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dening aku ayo nglelengo saiki. Ora ngleleng, ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke baku jarane. Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan wong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek aku. Buyer. Oh, lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Hyang Turun Bathara Guru. Iki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani. Kakang Togog. Iya, Mar. Aku sing tekan Karang Kadempel. Karo Mbilung. Adik. Aku sing tekan Karang Kadempel. Gareng aja pisan-pisan wani karo Mbilung kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Pecicilan ora ning omahe wong kok jingklak dupak sisan ora. Sabar Lulung. Anake Semar iki karo awake dhewe ra ana sing seneng. Mesti ngerampok, mesti njaluk. Nek sak gedhagan iki aku tok jaluk ora duwe reng. Sebabe apa, wa? Aku suwe 200 sabrang wis ora ditampa. Mula aku iki karo Mbilung iki dalam rangka. Waduh, kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur ati kangen karo adhiku lanang. Merga bapakmu kuwi ra adhiku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur, Wa. Ya saora-orane nek kowe ngaku adhi karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa teh. Lombok tok plothot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku kuwi tikus mburi iki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Ini manusia ini.
Omongane kok ini manusia ora sabar. Omongane anake Semar iku kabeh kaya ngono kae, ora usah dadak digagas. Ora iki kok anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang? Wah, yo ngrungokke wong kono-kono. Si Petruk karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku ki rak duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karangkadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karangkadempel. Pokoke nggonamu apa? Iya. Oh, ya syukur mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaokene ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ngajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggaring-garati, kanggo nggarap penggalih kawula masyarakat sak Karangkadempel. Ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Wah, isih kurang ora wiyagane, Mir? Isih kurang akeh. Nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku ki baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning ya tak melu andil nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa. Ning iki aku rak duwe penjangka to. Penjangkamu apa? Gandeng aku kira gablek. Ya kuwi uba rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho, ngopo? Sowan adimu Manik Maya. Lah terus wigatine, nyilik ngampil gamelan Lokananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Kakang Tejo Mantri. Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing mar piye Kang Togok ora ya ora pangling karo watake Manik Maya anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak merga digawe karo Manik Maya. Lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong iku mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manik Maya. Merga Manik Maya kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala. Ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjo mbaya nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manik Maya sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan lah kok dadi leres ngendikane Pak D Torong menika. Sabar. Nek Pak Dene kok Torong. Nek nganti Petruk kali Bagong teng kayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih nek nganti disirnak karo Bathara Guru lho, Pak.
Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan? Sinten sing ajeng cilaka? Wah, lah kok dadi gumregah pikirku. Nala Gareng kowe tunggu Karang Kadempel. Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo Mbilung Reksanen. Aku tak nanjehke karo Manik Maya anak-anak nendi ya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liep layaping aluyup Panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbaro iki oleh-olehane yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis Gong iki Dian Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plothot wetenge ing ngatasé ning Bale Marti Kundha Manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Salahe ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng Kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyakit kok. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Aku ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama, Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat Heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapa aku. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat. Sumbaro petak aciya-ciya. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak aciya-ciya. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbaro petak aci-aci ngono kae. Tan ciang-ciung. Ciang bulu cuek-cuek ciang-ciung. Ini dian ora. Bathara Indra kula wonten paring adhawuh. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning Kawah Candra Dimuka. Wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ora mulih tenan iki aku, Tru. Wis ora ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebek. Waduh. Bojomu bebek sing ngomong. Bebek kok, bebek. Oh ayo. Bathara Indra cemplungna ning Kawah Candra Dimuka niki ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambuh. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku Panakawan Petruk.
jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Blumbuk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Ha iki ketoke kok tetep buk nek iki. Tetep murab ya tetep ketoke. Ha kaya ngene, Kaya ngene. Ayo. Rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Mati aku. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asah dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetlika. Ketoke ngapusi nek iki, Tru. Ha kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setlika? Aduh. Nggon aku ditombak dadaku. Aduh, nggon aku ditombak bola-bali. Aduh, ditombak. Dudut meneh ditombak. Nganti raja-raja, aduh. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya stratapan, Tru. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Tru. Aku iki sukma sing dipala sing diajar kok kon meneng piye ora. Mati dening aku. Pala kan Petruk cemplung ning kawah Candra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Tru. Kowe ya ngopo? Bakal ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok lemu ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni modar ora. Mati dening aku. Mentolo aku. Petruk. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindhole mabuk. Ayo sambato bapa ngakoso Ibu Merti. Kowe bakal tekaning pati cemplungke kawah. Sik. Rasa tak cemplungke mo, Brama. Petruk wis kebacut tak cemplungke. Aku rasa tak cemplungke, aku tak nyemplung dhewe. Nyemplungo. Tulung kula troke kathraku. Kok dadak Mosok nyemplung telesan. kuwi geni kok telesan. Wis jaluk pamit, Truk, tak tututi, Truk. Mubal genining Candra Dimuka cinemplung lan Kelurah Petruk lan Kelurah Bagong. Eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedosan nadyan keladuk wani kurang geduga. Gejol kumarucul parandina damel suka sangganing para ingkang sami wuninga. Dadya kanugrahan tumraping Kelurah Petruk miwah Kelurah Bagong. Tanggap Sang Hyang Jatimurti wis ngawuningani Kelurah Petruk lan Kelurah Bagong manjing telenging Candra Dimuka. Mulat Sang Hyang Asih Pranaya Sang Hyang Bathara Wenang Sigra niyup saking dirgantara manjing kawah Candra Dimuka. Gong. Wis mateng po? Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal kiwa tengen geni kaya ngene, Tru. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Wah, kene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya.
Wah, ayo ngendi-endi geni. Ya iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wih, diantruk. Kan ana wong dikethok ilate bola-bali kan. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah, gathuk meneh. Palu pecah, gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong matane dicubles paku sok kae, Truk. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku wi Karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen ya. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk. Kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan iku wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya aku. Berarti pasiksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos, ta wis sok nginjeni ya. Sok goroh lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi ya. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Kae ora ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketok ya ono. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kampleng mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Wek-wek lambemu lho. Kok karo geni kok kendele ra jamak-jamak ini ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi lho. Pemadam kok pematan. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD pinter. Ngapa ya, Truk? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Wong guru nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adek kualat. Ya. Bekti kula Bukulun. Iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanana. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandeng. Dadi MC wae, Truk. Nen benersi. Ana kowe lunga ana, kok cedhak sing dikethok ilate ke. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng sih to? Bekti kula Bukulun. Iya. Wah, iya. Petro dalem Bukulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedya mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro.
Merga apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak angkara budi candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih Pukulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candradimuka, kita ulun kanthi ana ing Ngundarandir Bawana Petruk. Sakmenika? Iya Petruk. Ha nggih nderek mawon. Ing kantong bolong yen ora apa-apa. Eling ana satriya Wiratamtama. Oh kebat kita tut wuntat kan laku Jandra ulun munggah ana ing Ngundarandir Bawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nanging ngaten kepareng ulun kula aturi nderek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur. Petruk iki ora sadar ya. Petruk iki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petruk ayo ning kantor kepala sekolah monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh, lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawah Candradimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gong, yo. Mangkat. Kae uteke ra dinggo ya, Jan. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki merga apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung bathuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur cah goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nang ndi? Kalasan. Ngundarandir Bawana. Melu ya, Truk? Mabura. Mastu nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Petruk wonten dawuh Pukulun. Aja kaget ulun ingkang mitulungi kelawan jeneng kita duk nalika kita manjing ana ing Kawah Candradimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kaliyan Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Mbaya ora dadi ngopo Petruk. Bagong dalem ulun ingkang mitulungi kelawan jeneng kita saka Kawah Candradimuka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Dene Paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang sampun ngentasaken kula saking pasiksan Kawah Candradimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun. Mboya dadi ngopo? Mboya ya ora. Hah? Ora dadi ngopo dadi mboya dadi ngopo. Wah, basa dewa angel. Ayo. Pukulun, ulun, kita, mboya, punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Ak tonyo muntir ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to?
Oh iki apa-apa ditok rungokke kata omongke. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mbuya dadi ngopo? Mbuya dadi punapi. Ngono. Oh nggih. Bagong, Dalem punapi? lho. Pukulun, pukulun karang kuwolak-walik. Anane kita lawan Petruk ulun tulungi. Sarta ulun papanake ana ing Ngundarandir Bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Lho Truk adine iwine. Kuwi ditandur nang dasmu iki. Truk iki kayangan cangkeme sing apik lho, Truk. Soale kowe iki ngeyel, goblok turu ngeyel ora. Asik. Ya ora asik ngopo? Kok ngerti-ngerti njur asik iki? Para widodari pikantuk bakmi. Iya. Ora masalah, berarti gledekan mburi mau, Truk. Heeh. Grung-grung. Ngerti metu, pecungul. Piring. Heeh. Bagong, Dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan Ngundarandir Bawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuta? Ampun. Punapi? Pukulun. Kula namung mboten sengaja, Pukulun. Iya, Bagong, Petruk, wonten dawuh Pukulun. Ulun Jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Plotrae kathok. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kulawarga ora. Angedan aku ora paham nangkap kata-katane Pukulun Sang Hyang Bathara Penang. Merga ulun Darbi Wahyu. Oh, Wahyu Pukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. wah, Satpol PP, Truk. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa ta ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng kita Panakawan Petruk merga ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi Pamong Sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Ngrungokke ra kowe. Aku jaluke Wahyu, Truk. Bagong yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelongso Utama. Niku kekuatane menapa, Lun? Yen kita nampa Wahyu Nelongso Utama, sakjroning saksuwening urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu, mboten patheken. Mane entuk Wahyu Nelongso Utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petruk, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Saranipun wong nyatanipun kula menika kawon lan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel lamun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kalih Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong Sejati iki Panakawan Petruk. Wis manjing ana nganggo kita Panakawan. Weruh ora, Gong? Weruh. Kaya lampu klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, iya siki. Wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar, lho, ora gleleng. Entuk Wahyu Pamong Sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe, Truk. Iya. Lah terus kula le ajeng. Sik, Truk. Iki gledekane liwatne, Truk. Heeh. Kok wirawit iki bakul apa ya? Ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megenga napas ulun ing bakal nyebda lawan jeneng kita Panakawan sakarone. Wujudipun menapa Ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun Panakawan Petruk sigra megeng napas Panakawan kekalih tanggaping gati Sang Hyang asih prana. Eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding Lurah Petruk sumangga Lurah Bagong. Satring Madukara miwah, satring Jodipati. Dadya kaget kadrakasan Lurah Petruk kantong bolong wau. Kita wis salin wujud Panakawan. Kula wujud menapa, Ulun? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara.
Waduh. Truk. Delokno aku, Truk. Wah. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara apik-apik kok minggo walikan Bagong. Diamput kae ngene. Ponokawan, wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Ane kleru. Sudu. Ya. Arjuna wonten maring dawuh pukulun. Yen Petruk memper merga suwarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring dawuh. Raharja saprapta kita tansah pinanganing kawidadan. Niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming pangabekti kula kunjuk pukulun. Wah, durung. Ngampet ambekan ket mau. Werkudara. Kok kaya truk ngerem majek. Werkudara. Aku nyebute piye, Tru? Kakek Wenang. Kakek nenek, Kakek Wenang. Kakek Wenang. Ora dawa-dawa. Wah, iso jeblok wetenge, Tru. Dampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Padha Rarja saprapta kita Werkudara. Tansah pinayungane kawidadan ing sapi kula. Wah, kakek nenek di mana? Wah, sembrono, Gong. Wah, sudet. Iya. Ngarep nyudet wae mingan. Kita ulun utus mekaten pukulun, mekaten. Ora mekaten. Werkudara ki ora basa. Iya lali. Mbok kongkon menyangeti kakekku ora budalo. Budal numpak. Ngene wae, Gong. Piye? Kowe ora usah omongan, aku sing omongan aku ndak ketara. Wes. Role. Aku arep kepengin dadi artis kok ora entuk omong. Ya ning ngomong ning sithik-sithik wae. Ha iki nek kowe omong konangan kayangan walah ngrekoso. Budalo marang kayangan Suralaya. Wah. Jelamprong. Jelampong kok jelampong. Jelamprong. Wonten dawuh Kakang Mas. Didhawuhi budal nang Suralaya. Ayo padha budal saiki. Kakek Wenang. Aku njaluk pamit. Nggo momiti lambutmu iki wae. Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Apike kowe wae terus sing ngomong aku ora kleru terus. Naitira mekaten pukulun kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati. Duga-duga digawa. Kebat kita budhalo kapokno Bathara Guru nun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna.